ya mati aku. Aduh. Aduh. Mati. Rampung Ndara Werkudara. Rampung sedalan-dalan. Niku wau dipun kapakaken, Den. Mbok plastiknya langsung diuculi, Den. Kang Gareng, apa dong? Wis Ndara Werkudara duwe aromaterapi. Apa? Aromaterapi. Sing mambune kaya dupa. Iya. Njaluk mrono dhewe. Ndara Werkudara njaluk parfume ngono kuwi. Oh iya. Ndara Werkudara, kula njaluk parfume Ndara Werkudara nek wong dikerjani gelem mawon. Pun panjenengan wisuh, Den, niku mambune ora. Niki kunarpane Sengkuni kula sisihaken madhep malih